Sugeng sonten para pamirsa, sugeng pepanggihan kalih kula Aulia Putri Ramadhani wonten ing pawartos basa Jawi. Wekdal menika pawartos basa Jawi badhe babar babagan wonten ing Sate Madura Mbak Siti. Mekaten sampun wonten sedherek kula Yuriko ing papan menika. Sate Madura Mbak Siti sampun lumampah 23 taun dumunung ing Jalan Mangunegara, Pundong Bantul, Ngayogyakarta. Warung Sate Mbak Siti bikak jam gangsal sonten dugi jam 09.00 dalu. Pripun awal mulanipun usaha sate? Aku lekas jualan sate tahun 98. Terus begitu sampai 8 tahun aku keliling. 8 tahun aku keliling. Jualan sate keliling. Terus tahun 2011 aku alhamdulillah buka warung. Buka warung di sini. Terus sekarang alhamdulillah sudah lancar. Sudah dikasih sama Allah udah lancar lah, sekarang udah karek nyetor keneng warung-warung. Terus kedua terus apa terus usahane sate ini tekon mana itu Sampun pinten taun usaha sate menika dipun dekaken? sudah 23 tahun. 23 tahun aku wis menekuni dodol sate. Alhamdulillah sudah bikin gubuk di sini. Itu pun damel gubuk ten Jogja, alhamdulillah. Ya. Menapa ciri khasipun ingkang mbedakaken sate Madura Mbak Siti kaliyan sanes? Ya nek ciri khas orang Madura niku kan satenya agak-agak asin, boten pakai lagi banget toh. Dadine ya kuwi, jeb asline nek ngono kuwi, dadine enggak pakai gula. Ya Pak, kalau Mlebu Jogja aku ya nganggo gula. Tapi nek di Madura kan cukup sate kecap tok ngono. Nek ciri khas Madura nggih asin. Tapi Mlebu Jogja pakai gula. Jadi sate ayam Madura Mlebu Jogja mergane terkenal gara-gara kuwi mau pakai gula wong Jogja ngono. Pun Pinten omset penjualan per bulanipun? nggih, alhamdulillah kula paling bersih niku 6 juta. Niku wis niku pun bersih 6 juta 1 bulan. Kados pundi caranipun masaraken sate? Nggih, di apa ya? Di gawe langganan kuwi mau ya golek langganan, golek kenalan, pokok sithik-sithik ten mriki harus ramah kalih wong le tumbas, harus daganganipun di ecake ngoten niku mawon. Pokoke dijaga lah, jualanipun dijaga, rasanipun dijaga ngoten mawon. Terus lokasi jualannya juga di sing bersih wonten mawon. Kula le jualan wonten niku namungan penting jaga rasane kalian nggih niku mawon. Ben wong le tumbas niku kajenge boten kapuk.
Matur nuwun, sakmenika pawartos dinten iki kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten.